Idus pangan dus. Oh niku ben dino dirabakno bolak-balik. Gak meteng-meteng ae. Yo, pangan wis iki. Apa gondole iki? Oh, wong kok gembulane wedhus tok ae. Gak ngerti ana gosip sing lagi hot ta apa arek iki? Yo, pangan iki wis. Dul, nyok kene lho. Lha apa? Kene lho gembul menungso kene lho, gembul wedhus ae. Pancenku kerjane angon wedhus kok oleh gembul wedhus. Emang ana apa sih? Iki lho. Ana berita sing lagi hot. Lho, ojo ngarai aku kon, aku iki wis tobat lho. Ya wis nek kon gak gelem. Lagi trending di YouTube lho iki. Wah, gak ngurus. Bah trending, bah koplin, gak ngurus aku. Ya wis nek kon gak gelem. Iki ku berita tentang Baim Wong lho. Lho, emang apa beritane kok kon ojo ngarai aku penasaran kon. Emang cari gak ngurus. Saiki takon apa beritane. Lho, aku iku gak eruh. Kon ojo manas-manasi kon. Endi beritane? Iku lho, tentang beritane ku. Tentang Baim Wong iku lho sing muring-muring namun tuwa iku lho ndol, mosok kon gak eruh sih. Aku gak eruh aku. Si, endi masalahe apa sih? Ya iku mang lundul masalahe Baim Wong iku muring-muring namun tuwa. Hah? Mosok sih iso ae kon iku gawe gosip. Dalah pokok muring-muring. Ya iku lundul masalahe iku. Gara-gara Baim Wong iku ditutno ampe wong tuwa iku mang polake muring-muring. Malah kok ngono tok ae muring-muring. Lah wong sing aku ditutno bendina ampe utang ae meneng ae kok aku. Walah ya wis. Tak tinggal setor sik ya. Wis nising aku iki. Oh, bendina pegaweane nising kocluk petuk. What? Terus iki anjene gaplek anjene penggawane dolen tok gak mule-mule. Apa le bego iko kok mlayu-mlayu pasti arep setor iki. Lek arep nang ndi iki? Arep nang ndi? Kon iki minggir gak ngerti wong kebelet. Oh, kremien anjene. Wis nyantai kene sik ae wis. Pegel aku ngopeni wedhus tok. Rabe no gak mana-mana. Loh, iko paling wedhusku. Kau ngerti tekan di kan, aku wedhusmu. Ya ngerti, soalnya wedhusku itu sikile papat. Oh, kentir, kabeh wedhusnya sikile papat. Wis, pokoknya balik no, wedhusku. Loh, ya males wong iku wedhusku kok. Loh, wanita pengen ambil aku, tambah tak entek no nak kene pisan. Loh, entek entek no wis. Ya wis, ayo gelut, ayo maju aja. Ayo, ayo. Ayo wis. Ayo, ayo. Iki lapo sih, kantek gelut nih. Oh, rame-rame, lapo, lapo. Iku lho kok. Wedhusku diarani wedhuse. Wis aja melok-melok pean tak sikat pisan lho. Ya bukane ngono le. Aku iki gak seneng gelut-gelut ngene iku ro akon. Wis aja kakek ngomong, ayo maju karo. Lho, ya apa kok gelut arek iki? Ayo, Dul. Tapi kon maju dhisik ya. Ya wis. Ayo wis gelut. Tapi kon aja get-get yo nek gasak yo. Alah kakek ngomong. Oh, woi, kurang ajar. Untung ae aku poso kon. Gak poso tak entekno kon. Ngopo kon, Nang? Loh, enggak le. Iku lho, gondol kate poso. Oh,